gage Dharma Linggamaya Sastra Cetha atining sukma sejati menika tegesipun angger-anggering gesang sejati ingkang maha adil lan maha leres. Maha adil menika sejati ning budi, maha leres menika sejati ning pakarti. Kali-kalipun wau para misah nanging awontenanipun tetep tunggal inggih menika gesang ingkang sejati. Saking mriki mila wonten tetembungan sing sapa kepengin sugih kedono, sing sapa kepengin pinter mulang murka, sing sapa kepengin nantuk asih ngasiyana mring sesama, sing sapa kepengin mulya mulyakna marang liyan, sing sapa kepengin mati sampurnakna pati ning ruang.